gak kamu. Mangku sinambi mengratos sedaya rantami adicara kalangan lan pareng alamipun dumateng sedaya tamu undangan. Ayo panjenengan ing mangke badhe kaaturan menika sesarengan kaliyan pada musik. Ingkang ing mangke dugi badhe ngaturaken tetembangan ingkang tansah dadosaken ugi kepengen suasana ing kalebatan siang menika. Para tamu, Bapak Ibu ingkang kami hormati sumangga kita berhasil jembatan penting samping kolyo minangka merwakani rantaning upacara ngunduh mantu ingkang sawetawis malih ing dalam kalapahan nuwun. Cek dua tadi dicoba dua sip. Masih bento nih kalau kayu legend ini loh. Ayo ini koran doa yo legend ini nih. Ini iringan kayak ini kayak. Udah kemetok jari. Ketinggalan keluarga penyanyi, keluarga desa, saking mereka kabeh ya. Saking telapak RT 8 RW KW desa itu ugi trayulan ngaturaken sugeng rawuh. Semoga saged lumebet wonten ing papan pandhengan ingkang sampun jurnalis. Katuran pinarak laku rumiyin sinambi kula panjenengan sami ing mangke ngrantos adicara ngunduh mantu menika katurwakan. Aku bayi ngalam berubah. Cewek ya, Mbak? Cewek. Nidre anak Mila kabeh iki. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh sedaya keluarga desa pengiring saking RT 8